biasanya utuh mati sejeprek dewe kok ora iki. Kangge Mbak Parno. Ngersakken riyok Ponorogo Mbak Parno. Alhamdulillah. Pentas menika. Oh nggih. Nyuwune riyok Ponorogo. Jadine pinten kalih nopo tiba. Nggih. Niki sedaya jaran iki jaran. Jadil. Sing ditumpaki niku lho Pak. Kayake jaranan lan jaran. Nggih, maksudku jadil sing numpak jaran. Dikira kuwi jaran wedok jaran lanang lho piye kok. Bapak mau ngersakken jadil pinten? Siji kon marem. Mbok loro Pak Parno. Oh alah. Pembarong pinten Mbak Parno? Pembarong. Mas Gareng. Saiki aku ki lek ngundang Diki wong kene lho. Pembarong Ponorogo Diki niku lek tempacitan gansal atus. Ceritamu piye? Nuwun sewu Mas Heri Bajang nipel. Nuwun sewu lek tenggen kula niku pembarong Pak. Tenggen kula saiki pun ketingkatan 2 juta. Wah, siapa? Sampe ngerti no Mas. Tandurane Pak Arno. Opo anggur? Biasane nek arep golek tuku baku ki diambung dhisik. Nah, iki lho diambung dhisik. Nggih ta? Ya Allah yo lah. Wis sok bakul-bakul to ra. Aku ki yo soro. Lah, mongko Mbak Lala kuwi bakul-bakul. Serku niku kula niku nggih arep coba sampean tuku arep bakone Mbak Lala. Ha. Sekolah yo profesi bakul-bakul. Coba sampean ambung bakone Mbak Lala. Soalnya kayak gitu nggih, kula nggih gumun bakul bako nggih. Bako kok iso diambungi iki nyapa ya Mas Gareng? Nggih, jenengan niku Pak Parno, halo. Lha terus mbayangke. Ha iki lho. Oh, mantap. Wah, boten tadi kate gule, Bu. Gule nggih. Pak sing putih gule. Sing ning alah. Di sile sedelo. Niki lho Bu. Niki lho Bu. Bapak enggak. Untuk aku ra demokne untuk tak dunane apik ki panen lombok e sak abehane. Lamun tok ki tak demok ngene. Terus dadi opo lho, Ren? Lah yo untung dengaku ki ampe kok ngaten ketak ngene. Iya. Lanjut Bu Pak kopi. Ya isu lo mesti kok ya. Maaf lo Bu, kalau mboten napa sae tunggu ya Allah. Malah ping telu. Ngrayai. Lah kan ora tak apa-apane lho rek. Ora kok apa-apa ning ate ping telu. Tak parno piangune lembah sabar. Sabar. Wes tak kepen rono nek kudu sabar insyaallah sugih. Nek ora keguh mah. Kok jajal ditanjake kaya ngono. Ya monggo rek kono kono. Terus mas, terus mas. Nanti biasa.
Mas, hati-hati, Mas. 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 H
Kok nyapa kuwi? Alah cepet bayi ate koyo koyo kodhok. Ini sih pemanasan apa wis kapal kae? Pemanasan kaya ngono lho. Iki bumbune awakmu ora ngerti saking cepete. Oh, saking cepete. Cuman pendaratan saja. Awakmu kurang telinga kok ngerti kok. Aku ora ngerti aku ning nek modelmu iki. Kok kandhani. Koprole wong kene iki ngono kuwi kok ya. Apa kok ngene?